tenan gitu dalam hal ilmu kulo nu parak tenan gitu pangeran. Mungkin nak ibadah bukan sambian nak ibadah. Nak ilmu parak kulo. Gue jengben raro kulo. Bahasa niki maksudnya. Bahasa niki nu parak kulo asal ilmu. Kulo nu pernah baca satu hadis. Kulo rian yo rapati faham. Roh maknane tapi rati rapati faham. Wae dewi Rasulullah ngeten. Syaraful mu'min wa fi riwayatin karamul mu'min qiyamuhu billail wa istighna'uhu 'anil nas. Sing darane mulyane wong mukmin iku sitok ya iku nak gelem qiyamul lail. Gelem tahajud. Nah misale ra tahajud ya nulis. Utawa sewe tafakur. Nah sing iso kabeh kelon ya ora apa-apa ibadah sewe ora apa-apa ta rohen rohenes kelon ora apa-apa ibadah. Timbang tahajud ngrameni yuk ngongkon pangeran nyaru tangi malah. Malah ngerame ini tuh, tahajud itu orang yang BPKB ini yang bang mah ngerame ini tuh malah pengiran rame oleh utang dilibat ngerame ini tuh ya pengiran rame oleh utang kenapa? Dilibat ngerame ini tuh tapi satu-satunya kebaikan di ini kok orang yang gue dukun ngono tuh jadi kok pengiran tak perlu nyembadani mau dibiji HP lumayan berkara ini ramoran apa dukun ngono tuh. Kenapa begitu? Setelah Anda, makanya ini kula waca nggih. Saya baca bi ainil ilmi, saya baca. Kalau Anda tahajud kemudian baca antal haq, sing nyata iku Allah, liyane iku gak nyata. Terus kowe mbek wong rapati wedi, ya mbek dunya rapati wedi. Mergo kowe ngerti dunya iku barang batil, barang sing ora jelas. Lho nggih to, misale ngaten nggih, contoh gampang nggih. Misalnya saya punya uang 10 juta atau 20 juta. Rumono nggih. Ini rumono tenan. Saya punya uang 10 juta atau 100 juta, berapa saja. Terus aku muni ngene. Gusti, saya ini punya uang 100 juta. Supaya saya nanti itu kalau pensiun punya tabungan. Saya kan 5 tahun lagi pensiun. Kalau punya tabungan 100 juta kan setelah pensiun saya punya uang. Lha iku malaikat sing bagian mati, sing roh mati merong dino engkas. Roh detail mati. Wong kok goblok ngono. Wong umure kare rong dino kok bayang nanti. 5 tahun goblok orang di peradaban blas. Bahasa Anda batil semua. Nah di mata Allah bahasa ini kan batal semua kan. Mungkin bahasa ini batal apa enggak? Batal kan. Ngomong ke bayang no Gusti kula itu mape nabung sing katap dan anak putu kula itu uripe wena. Apa perso catatane anak itu kowe mati terus tuku sepeda motor ninja terus tabrakan mati sing sito ngawur mati walase terus padha wae nyusul bapake utawa do nyontek anak tasarupe ngawur batal semua kan. Itu beda dengan kowe tetep ngumpulo duwe biasane dirubah pengenane gampang apian biasane dirubah Gusti bendino kowe ngumpulo rahmate jenengan bingung malaikat sing ape nyalahno kowe bendino ngumpulo rahmate jenengan. Lah tabungannya anak gue lebih rahmat jenengan. Karena mengatakan rahmat itu lebih luas ketimbang sekedar uang. Mungkin uang saya nanti habis, tapi rahmat jenengan tidak habis. Makanya Nabi aja gue, ya Nabi tenan ya pinter. Nabi aja wak, mantan yang suge, terus nanti gudikan macam-macam terus suge meneh. Tapi tahu gudikan terus suge menehin tuh. Ojo kok terus melarat terus saya balik. Iku racun. Keliru neruhin kan niru Nabi aja, Nabi melarat. Tapi yang cerita itu Nabi aja terus jadi juga lah, aku sing ngomong dari so niru, paham gitu. Tapi niru sak balik ya coba, paham gitu. Cerita Nabi aja pas dari juga pemarat, juga mana saya harus niru bu, nang do bangkit perkara ini, kok niru keterusan. Nabi aja zaman juga duit tabungan emas kata, teng kotak kata, teng omah kata. Walhasil buat pengiran dibito gawe walang emas, belalang emas. Nabi itu nanti kalau terima ulama Nabi itu dibidana belalang emas itu Nabi Dawud pelayan bedaki dicekeli dilebok nosak tidak ada ikaru nganti rasa ping jadi bedaki dinyak bapak pangeran wadah wadah ya payung itu tak kayak idunya apa ada malang emas itu mau kejar kaya ngurut jadi Nabi aja bina ya Rabbi wong wama iya sebuah umir rahmati kasih sakit warek sange rahmati jenengan usintun itu pangeran ngembar loh pak wama iya sebuah mirrahmati gak sinten to Gusti sing saged warak sange rahmate jenengan. Jadi kalau kena bar mangan sego wis glegeken nono telo mbok pangan. Bariku sprit mbok ombe. Lho bariku ora kanjam, mbok gedang goreng mbok pangan. Lho niatem Gusti kabeh rahmate jenengan kok enak. Dadi mau kareng rubah. Lho iku pangeran seneng. Kenapa pangeran seneng? Ya piye wae iku penyifati Allah.
orang nyifati makhluk iki, tapi nak nyifati gedang goreng enak gizine ngene, sate enak gizine ngene, berarti nyifati makhluk kan? Padahal makhluk ini sing dhaif ya bisa dadi bencana. Jadi kiat dadi waline pangeran tapi ora usah wiridan suwe-suwe paham ya mergo wong gampang dadi wali pas mangan, pun ngandel kulo. Wong gampang dadi wali ku pas mangan. Jadi wonten hadis yang sangat menggembirakan mulane kelakone. Kula niku sing apal ta iki. Inna Allaha ta'ala la yardha 'anil 'abdi idza akalal aklata fa yahmaduhu 'alaiha. Aw syariba syarbata fa yahmaduhu 'alaiha. Niku redaksine Rasulullah ngangge inna ngangge la. Inna Allaha sak temne Allah ta'ala la yardha yektene ridho sapa Allah. Wong diridane Allah wali ta wali. Sak dhuwure wali diridane Allah. Allah paling ridho neng kawulane nalikane mangan sak puluhan terus muji Allah. Betapa rahmat Allah ku jembar iso mangan. Engkok ngombe sak ceguan yo ridho neng Allah. Betapa rahmat Allah jembar. Mulane kata-kata Rasulullah ku nak ngendikan syafaat. Ngendikan barang paling sakral ku pas napa? Dahar. Kabeh riwayat syafaat ngendikane Nabi pas napa? Dahar. Lagi ya iki jarang wani pas mangan ngomong penting. Engko pas mangan lahap tenan. Jadi nak ngomong sakral ngenteni bar sholat, ngenteni bar sikatan. Nah, riyen zaman Nabi mboten biasa pas dahar Nabi ngendikan pas dahar napa jenenge diroa katifasatin napa sambil napa kambing Nabi ngendikan ana sayyidul awwalin wal akhirin. Aku iso ben sing mimpin ning akhirat. Ora ono Nabi Adam sak pengisor ila tahta liwa'i, iso ben sak ngisorku kabeh. Ana sayyidul awwalin wal akhirin, ana awwalu man yasfa, ana awwalu syafi'in wa awwalu napa musyafa. Ngendikane pas dahar. Karena wong iso parat pengiran tenan malah pas dahar. Karena mangan itu melibatkan sekian fungsi saraf, jutaan fungsi tubuh. Wali weling tenan, mangan itu kangelan tenan. Jadi 10-an weling apa? Mulane kon ngunyah nganti ping 30 loro botelu niku macam-macam. Nek wali cetah bapar. Lah saiki wong maca manake ku pah apa? Padahal si Abdul Qadir ngetokno kramate pas mangan pitik. Lah sing ditiru mangane pitik to. Lah repot to. Ayo. Kena wong bento repot repot to sore repot. Dadi niru wali tapi ora roh ruhe. Lah ulama kados kula sing marai ora pati dipercaya. Mergo saiki ulama mbek wali ku beda. Nak wali sing kramat terus. Nak ulama kok iso mulang. Ayo repot to. Tak warai ini ku hadis sahih. Dadi inna Allah ta'ala. Dan hadis ini mutawatir di Bukhari ada, di Tirmidzi ada, di Al-Adabul Mufrad ada. Inna Allaha ta'ala la yardha 'anil 'abdi idza akalal aklata fayahmaduhu 'alaiha aw syariba syarbata fayahmaduhu 'alaiha. Kula nu mboten sombong niki ta hadis pinemat. Kula nu sering mangan mbek anak kula mbek Hasan mbek Bigan kita sehari. Tiap mangan ngene sak niki bareng kula sering tak jam. Alhamdulillah ya, Hasan ya masih bisa makan ya Pak. Suwe-suwe kita terbiasa anak kula dijiwai. Meskipun kulo cara lahir ge, kulo cara lahir ge. Cara lahir ge di mobil di pekerjaan kulo yo kiai, tapi anak kulo nak mangan ketok seneng. Alhamdulillah Pak ya bisa makan. Tailing. Untuk bisa makan itu meskipun Anda punya uang, butuh sehat, butuh ndak stroke, butuh ndak ada musibah, butuh sekian. Tak latih. Alhamdulillah saya kira tak tugu nilah ge terbiasa. Juga kalau makan tuh ke peristiwa besar karena ini nikmat Allah yang luar biasa. Wis iki wong ora bayangno dadi wali ngenteni wiridan maca sakmene poso dalek sakmene kangelan ngandel aku. Tak diwarai ora ngandel wis tuwa nak mangan iso dongan digegeken piye maksud e. Kok iso tuwa model apa meneh maksud. Dadi tiap sak puluhan iku syukuri paham ya idza akalal aklata fayahmaduhu akal sak puluhan ora nganti sak piring. Jadi inna woha akla itu masdar marroh ya cara alfiya wafak latun limar rotin kajal sah. Jadi sak gerakan itu akala akla jalasa jalsa. Jadi orang Arab nak dari sak lubuan itu jalsa. Misalnya dorok tu dorbatan berarti sak pukulan. Kalau balin malih hati sih. Inna woha ta'ala layar do anil abdi idha akalal aklata fayahmaduhu alia. Au syaribas syarbata fayahmaduhu alaiya. Jadi Allah paling rindu nak ono kawulane mangan sak puluhan rindu banget ning Allah seneng banget ya Allah kula sik saged maem. Ngombe sak cegukan ya Allah. Saniki mboten. Mangan segane didelok ning kene ono tempe didelok, ono sate didelok, ono ayam didelok. Dadi mikir ndi sing dhisik. Ya pangeran terus manggon ndi? Mane jare guru kula sing tasawuf.
aku orang tahu hak mangan nganggu garpu kelas putih loh pak, tangan-tangan kayak kepiting tidak guru pun patek contoh dari kayak apa kepiting kepiting ke kanan ya oke tak mangan tuh tangannya segiwa jatuh ngisor oke isen supaya kayak apa ya ada wong juhut nganti ngono gitu deh aku nak mantan loro isen hape pengiran jadi perkara nih khawatir kayak apa kalau nyek saya ditenan bapak kulo itu kayak modern, kayak modern, kayak seneng guyon. Tapi kalau dereng roh, bapak kulo dereng buat ngedredek. Dia nganti sepuh, nganti kapun tuh. Tiap dereng mesti dredek, kayak gak nyaman, kayak dia mesti kayak tertekan. Nganti kapun tuh. Maka bapak ini seneng guyon. Kulo saat ini jok tua, kayak faham. Memang ini luar biasa, makan tuh luar biasa. Mulanya kata Quran nyebut sifat kewalian, niku dibarengo ayat mangan. Faham mereka mangan itu nak tepak caramu mangan itu dadek no parek no pengiran siji misalnya kue nganggep manusia itu lemah sehingga butuh mangan itu dari wali ini pengiran mereka kue ngakoni kue doif gusti melitene ngene jebule butuh sego manusia kan goblok banget ketika butuh presiden dia kepajar misalnya saya butuh perizinan butuh presiden butuh menteri dia kepajar sakjane manusia luwe ino timbang iku. Aku rano presiden ujek urip, rano menteri ujek urip, tapi nak rano beras sampai banyu aku mati. Berarti kita lebih tergantung presiden apa sama air? Sama air. Tapi kena ambil presiden, toh aku teko buat suambut, buat karpet merah, nak banyu teko, buat tinggal melayu malah. Padahal anda lebih butuh air apa presiden? Air. Sehingga ketika kita minum, itu penting sekali. Nah, makanya Quran juga mengingatkan seperti yang saya katakan ini kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran famayyatikum bima imai delok umpama banyu ku entek kowe ngombe apa presiden entek ana sing genti ya antri sing iso ana ambe dicoplok gegere ra karuan sithik-sithik interpretasi mbok ngono ati sing kepengin wis akeh nek sing kepengin dadi banyu ora ana padahal nyawa kita bergantung. Banyu mulane Quran ngelingno kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran famayatikum. Kula didik ngeten teng anak kula teng bojo kula. Memang banyak yang janggal. Gus saya itu kok jarang roh didik jenengan bojo ni tahajud ta duha. Didik kok carane mangan. Kok ora roh rasane dadi ulama. Mulane omongan yang ngene iki, omongan semrawut. Oh, yang paling dekat dengan kita itu nikmat mangan. Mulai kita kecil rong iso salat, rong wajib salat, cah cilik wis ana nikmat mangan. Sebelum kita mukallaf wis ana nikmat mangan. Mulane sing diundhat-undhat pangeran jeneng ben Al-Mannan niku urusan mangan. Sampai Allah dawuh delok misale amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa rizqa. Jake saiki mbok pikir, zat sing rezeki ini kuwe itu setiap saat amsaka napa rizqa, mencabut rezeki itu. Lah saiki wong mangan udah kebiasa. Bar glegekan terus rokokan, dari ku guyon kok kuarek kok males iso turu mangan. Bar mangan anggo turu. Dadi mangan go solusi ben iso turu. Bareng pangi turu, ora ngopi iso melek ngopi. Iki pangeran terus ning di posisine ku ning ndi? Ngono terus. Lah kok iku kiai. Wong terus iku musibah ya, gitu. Ngono coba leni ya, guys. Gitu. Nak kepengen parek pangeran mangan dijiwai tenan. Mulane mangan lu muni bismillah. Mulane poso wak wis mangan sedino. Iku wae kon nyempat ndonga napa? Bismillah niku sebuti. Wa ala rizqika aftartu napa? Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Tetep dibakas. Mergo kowe nak ngaku poso tok, misale kowe buangkat tok, misale kowe iso zuhud. Gusti kowe bakah mergo poso. Mbek pangeran nak bangga terus napa sambar. Lah iya nak bangga mbek poso pangeran oleh melana kowe nak bangga poso poso tresno nganti subuh. Ternyata kita kuat poso mergo ono rezekine pangeran wa ala rizqika aftartu. Kulo niku saged mangan nggih mergi rezekine jenengan. Sebab bika aman terus kalau iman baik jenengan. Jadi ini luar biasa. Delok alhamdulillah dadi atamana wasaqona. Wa ja'alana ma muslimu ngapol guri. Paham ya? Padahal nikmat paling gede nikmat Islam. Kan wong Islam ramangan ya mati tenan. Lah disebut pertama itu atamana wasaqona lagi wa ja'alana. Aku mbek dhewe aku dhisik ya janggal. Piye to cari Islam nembak paling dhuwur kok dhewe cembur buri. Lah tapi sing marahi nabi ya anut wae. Janggal-janggal lah ya anut wae. Suwe-suwe paham deh.
jam tua, jam usul lu paham deh. Ya orang langsung marahi. Ya bakat usul aja. Jadi kalau kue ku ya Islami apa raro aku. Kok iso, wong bedino mangan kok ora dadi wali ku aneh. Dicara wong sing para pangeran kue ku aneh tenan. Wong bedino mangan kok ora iso dadi wali ku aneh tenan. Wong Nabi Sulaiman wa nabi paling suge-suge nabi ku Nabi Sulaiman. Niku kula crito ngene. Niki penting sangat ke. Kula mergo kangelan malekno jenengan lewat Qiyamul Lail kangelan. Ayo liwat sedekah kangelan. Muga sedekah iso habet dhisik iku sing suge iku minimal sepertiga hartane. Sing duwe dhuwit sak miliar wani sedekah 250 juta. Ora wani kan? Ayo sing marat marawani kan yo. Malah rawani. Saya ini lewat mangan ini jalan tengah ini lewat apa? Nabi Sulaiman itu suga-suga Nabi orang-orang Nabi suga itu Nabi Sulaiman kewane wakil, dinosaurusnya wakil, semacam-macam kewane wakil itu suga-suga Nabi itu Nabi Sulaiman bujunya wakil pokoknya sempurna ini Nabi gak gaya tapi suga bergedu Nabi, menang ayam kan suwargo jenenge Nabi. Sugih apa ora Nabi kan rawan neraka. Ya duwe surga mlebu gedhe. Nabi cek cerdas. Umumnya wong bodho sugih ora gak cerdas. Lah duwe pan cerdas. Nabi-nabi sing sugih dene cerdas dene. Sing melarat di bandene cerdas dene. Ku cerdas tenan Nabi. Yo padha wong koyo Nabi sono. Lah niku nate ngirim satu pasukan. Wah, ya pasukan perang. Ya, dulu kan perang terus ya, sampai saiki perang itu peradaban tertua manusia. Pertama Qabil Habil itu perang. Lan saiki ono Irak perang, ono ceknya perang Barno ra wis mergo turunan bae paham ya. Peradaban manusia tertua to. Perang Qabil Habil riyen perang. Mulane ono wong alim kok jagal perang ya ora pati kakean maca kitab berarti wong perang itu tertua. Terus ben ra wis. Nah iku Nabi Sulaiman niku bareng dek nekru ngomongane semut, jadi semut tu apa lewat nenggone daerah sing apa diliwati pasukan Sulaiman. Qalat tamlatu ya ihan namrud hulu masakin aku melayak timan nakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Jadi semut sing apa konvoy langsung ketuani ngumum nohe para semut jangan lewat jalur ini, nanti Sulaiman mau lewat sama pasukannya, nanti kalian terinjak. Ketika anda terinjak Sulaiman sak balane raro. Nabi Sulaiman dari jauh karena dia menguasai mantika toiri ma'utina mingkulis fatabas sama tohikam mingkau liha waqala rabbi awzi ini an asyura ni'mataka allati anamta alayya. Ya Allah, kula nu syukur sekali karena mendengar suara semut itu Sulaiman, karena dia mendengar langsung instruksikan pasukan, hei pasukanku jangan lewat jalur itu jalurnya semut, anda jangan menginjak itu. Walhasil si Pak Semut Ketua akhirnya matur nuwun, mergo Sulaiman mengalihkan pasukannya, mengalihkan jalur. Nah itu si Semut Ketua tadi, yang namlah tadi. Niku sumpah, saya akan memberi hadiah Sulaiman. Walhasil mau ngekei hadiah itu satu biji gula. Nah aku rara mau nyolong ini, semut ura kena hukum nyolong. Mereka nak darah ini nyolong, nah ini dibonek dia. Wah nanti pabrik gula, Pak. Lah tapi gara-gara ini nyolong orang mukalah bener banget serepot. Walhasil cara ngedikan sebenarnya ini bukti bahwa teori saya benar. Jadi mulai saat ini kiat dados para pangeran lewat mangan. Ini ayatnya jelas hadis amman hadal ladzi yarzukukum in. Kulo mboten sombong, sampean darani kulo sombong kena ora kena terserah iku hak jenengan. Kulo tiap dikei duit uang meskipun sing ngekei iku rutin utawa iso ngumpuli bojo senajan to rutin, iso disenengi anak, kulo syukuri sak boleh. Karena bagi saya setiap nikmat itu mutajadidah, itu nikmat yang baru. Dan misalnya kalau dikasih duit uang, sing ngekei rutin lah. Ya Allah, kok ijak aku dikasih duit pangeran, jadi kita anggap peristiwa besar. Nah gobloknya kita karena udan terjadi tiap Desember, seakan-akan orang udan Desember biasa, kan biasa Desember hujan. Padahal hal yang biasa ini adikan dicabut Tuhan juga akibatnya luar biasa. Paham ya? Kalau rugen misalnya biasa untuk kelon sekali bantu luar biasa. Makanya setiap untuk aku bersyukur kalau masih itu kan. Ojo kok bebelus rutin terus ngadep nopo. Dan awang tuh malah orang rutin muga-muga elek meneng. Malah elek-elek uang nih, tuh mak elek-elek uang.
Semut itu gawe ukuran Nabi sederhana. Dia tadi pertama tidak yakin kalau Sulaiman Nabi. Kok kasih Nabi melarat itu Nabi kok suka ya karu-karuan. Akhirnya dia pakai ukuran ngetes. Bawa tadi sebiji nopo gula. Inkana nabiyan sakaroni. Kalau dia nabi pasti terima kasih sama saya. Kalau tidak fawa malikun minal muluk. Kalau tidak terima kasih berarti dia raja. Mergo Sulaiman itu gedokane jaran. Gone jaran wae koboto nopo emas. Mbok mlete ora ya ora roh nabi. Nabi kok saudarane mlete. Tapi pertanyaan ini yang gedokan jaran kok emas. Tapi niatin nabi jadi ngeleceh emas. Tempat turunnya Sulaiman itu gak emas, tapi gak gedokan jaran. Malah nabi yo kadang yo aneh, malah nih orang alim rakon kontroversi yo alim. Akhirnya semut mau matur Sulaiman kan dikawal beberapa hewan. Prosedurnya yo angel langsung suan rojo. Walhasil kaget hewan itu mentertawakan semut. Wong sugel ngoro kok buat dia gula sebiji gula. Itu tiap kita kau ingin ngono ingka nanabian sakaroni. Wa illa fa wa malikun minal mulum. Buareng tekone Sulaiman, Sulaiman rasumur sumeneng. Fartaki ilayya ke munggah ning awakku. Semut tu ngrangkak mulai sikile Sulaiman. Mulai nopo kowe? Semut tu munggah terus ngantos teng bibire Sulaiman. Terus gulane ditempelno ning gone nopo lidah Sulaiman terus dimbet be Sulaiman. Sulaiman suwene ora karo nangis Sulaiman. Jadi Sulaiman jadi miskin lanjut ilmu miskinan padha mlarate saling nyumbang. Sumpah ini raka rumah. Terus akhirnya seperti agen yo berarti yo kau nabi tenan, yo waras tenan, yo nabi tenan. Mereka bagi Sulaiman untuk menunjukkan ayat Allah orang nabi tani. Cara kue jadi wali ne Allah Subhanahu Wa Taala. Kue iso mangan cukup, yo gawok. Roh semut sing pirang-pirang ra SE ra sarjana ekonomi lo kok iso nyukupi awake. Yo gawok. Roh tekek gobloke ngono ora tau sekolah yo kok iso mangan nganti tuwa ora mati yo gawok. Lho ora tau sekolah kok pinter golek mangan. Dadi wong nak pareng pangeran ku roh tekek yo gawok, roh semut yo gawok. Kulo kadang nak roh kewan sing ra iso mlayu yo gawok, ora iso mlayu golek mangan ning ndi yo kok yo do mangan nganti tuwa. Sing tukang pelayan kaya manuk malah kecekel. Diburu pengiran. Sing tukang pelayan malah kecekel. Sing kewan tengok-tengok ning omah. Wen bangen-angen manusa be tikus pinter yo pinter tikus. Tikus rasa ge omah wis nganggo plafon dah. Rasa diutang ning toko bangunan. Jadi misalnya sebenarnya ada pertanyaan, manusia betikus pinter di sing kangelan gawe ambek sing karek mangkon pinter di ya nyor wani wong ora usah sombong kok nak pertanyaan diwalik-walik ya srepet gitu. Ya manusia luwe afdal nak kabeh uripe iku wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budu. Mulane nak teori kula bener ngeten, pertama manusia roh niku duwe rezeki pakanan. Mulane tulisane ayat ma uridu minhum rizqi wa ma uridu minhum ayyut aimun. Aku ora ngarepno wong-wong ngeki mangan aku. Berarti karena Allah pirsa, pertama yang dikenal manusia urusan mangan. Mulane Quran nyifati dzate wa huwa yut'imu wa la yut'am. Sidaran pangeran zat sing maringi. Mangan yut'imu. Pangeran sapa? Wa huwa yut'im, zat sing ngeki mangan. Lah saiki wong do papo. Alhamdulillah nikmat hidayah, ora ana nikmat kene. Ora mangan mati wong-wong iki. Ayat itu jelaskan Allah nyipati dzati wa huwa yut'imu wa la yut'am. Mulane kena pas mangan eling ayat iku wa huwa yut'im. Utawa eling ayat amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqa. Utawa pas mbe ke eling kul ara'aitum in asbaha ma'akum ghauran faman ya'tikum bima imai. Mulane lewat ngaji niki kula suwun sanget iki kula panjen guyon. Mulane nyampeno sampean ku repot duwamuk tersinggung wong ngaji kok ngamuk. Diterang nolong nolong tetap berapa paham jadi ini sapi apian gitu mongko iso parek pangeran lewat jalan mangan wah is gampang ono hadis gitu wow inna wah taala kalau hadis itu pertama apal tuh dari kitab al adabul mufrad. Saya kira itu hanya riwayat Bukhari di kitab al adabul mufrad, ternyata saya baca di Tirmidzi di beberapa al kutubul sittah banyaklah hadis itu bertebaran di mana-mana. Berarti ini menunjukkan hadis ini kuat sekali.
Jadi kalau balik malih inna woha ta'ala la yardo anil abdi ila akalal aklata fayahmaduhu alaiha au syaribas syarbata fayahmaduhu alaiha. Mau nawis muji pangeran terus yakin antal hak namung pangeran sing nopo hak wangi mulane sing tua-tua terutama nak mangan itu nganti warek nak mangan itu yono ndredeke yono wedine ndredeke yono wedine ndredeke yono wedine ndredeke yono